Sulipan 57 tahun warga Desa Telogosari Kecamatan Tirtoyudo Kabupaten Malang balik kutu urusan ambek anggota Reskrim Polsek Turen nang perkara nyolong sanyo utawa kumpo banyu. Gamek pisan iki pelaku nyolong sanyo, pelaku wis nyolong ke tahun 2018 sampai 2020 barek saiki karo wis tau ngelakoni hukuman sangang ulan ambek setahun. Tapi Mas Yo wis tau dibuwi terek pelaku gak kapok, malah baleni maneh kelakuane. Iki polahe dhewe saben dinone telek barang rongsoan barek duwe kesempatan sing gak dicurigai pas nyolong. Ambek pondok arit sing biasa kae ngora arek rosoan, pelaku gawe modus ngangkat sanyo sing ana nang sumur, mari ngono ngethok pipone terus nglebokno sanyone nang jero karung. Kelakuan maling iku dilakokno oleh bojone mbare anake sing durung kerja, dadine dhek kudu telek duwe akeh dadine nyolong. Teko kelakuane iku pelaku dijerat merek pasal 362 KUHP perkara nyolong sing inciman hukumane 5 tahun dipuhi. Hairul Anwar, JTV.